Macet ora enak. Telepon bonus wae. Halo. Nang ndi? Nang omah. Mrene ki macet. Macet mrene. Dewekan ra enak ki. Walah ya wis tok OTW. Macet apa? Macet duku. Enak ya. Ya enak. Boleh temen ya. Udah ada paten gesek, Kak. Walah iya kelalen. Pondok bosok kayak gede gede itu. Udah-udahnya siapa? Maju-maju siapa? Lah kena orang liane. Arif wis dah pulang kampung belum sih? Lah ya wis suwe wong wis minggu ponjol ke. Prige, apa sehat? Ya sehat Kak. Nek ora sehat ya ora tekan ngomah Kak. Iya ya. Ya wis lah, macet wis iki ora sampe kena Arif. Oh, ngono. Udah bosok kayak nang jalan ya geliwang liwa. Udah nongkrong enggak apa kayak guru carane. Enak ana dukun iki. Ini macet ya. Teka-teka so emosi. Perpacitan langsung macet. Sambat. Ya wong ana panganannya penting mangan ya. Milang ora reko, tawani ora Kak. Ya meneng wani. Lah, dengan selamit. Dikarep ta sih? Ya arep ngarit lah wong gane arit mas arep majul. Jaluk gedane ta. Oh, ada jalukan. Oh, iya. Anjen ho rai bencongar dike mono. Oh, gue. Ya foto-foto kemana ngapa? Wong ana tamu nyandingi rongler entek. Emang temen jadi wong kaya dike. Lah yang jodel di dekat mati di situ wong. Temen. Yang kayak aslinya nang omah ana. Kok eman-eman nek macet kayak bocah kaya dike. Suwe lintingane wae pin. Engko diselah. Artis disengkirna gue medeni londepe rambutane. Wis iyalah. Arit muradin ki cewani-wani. Sumpah. Ya nih. Iya ki klenting wae timbang drem ngambil wae jaluk buku. Ini li, wong nongkrong kelenteng. Rokok. Wong ngarit gane rokok. Rokok ae. Tut. Pin, ana rokok, udut rokok wae. Songor rokok sentek tidak tawakna mani-mani ini dek. Aduh. Anda belum beruntung. Anjan konyok dike mono. Dek klenting wae lah. Ngolah.
Bakonin diki. Lagi bako zaman kuno ya nih. Iya. Ya salah lima Mbako jemurin kayak kono kayak dilenteng. Ya sing penting kan boleh. kor ngomong congor kan. Kepura nyerain. Sing penting ngomong congor kayak ini ngono. Dibang kayak masa paceklik kayak gini yo. Kita kayak lemen kayak kono kayak dikira cara apa berat lah. Kayak godhongane entek. Nang jalo godhongane mgone ta. Kina kiran ana godhongane ka. Gue nyewa tunggal orang anak. Anu anak apa ya? Wih, anak apa sih? Ngomong ini kamu pada umpetan. Macam remeh gue corona. Oh gue. Betul. Pancal sengelesisan, bebas kang karantina, tenang wae. Temenan porang, ku celah kowe mrene. Sama apa sih? Nek ora temenan, ngene jika ngene. Gendek naik, lintingane. Yuk, coba yuk. Ayo. Dikar mandi sih uyunan barang gantung, Pak. Ya pan ngarit ka wong gawane uyun, masa pan pasar. Ya mbok kanca masih iki kena wong ngarit, Pak. Ya ora ngarit sing sebesaran penadol apa? Penadol ginjal. Masa corona ya besaran rekene ora payu adol wedhus ka. Ya ora payu kulit dhewe ka wong temen. Keterenak dipangan ka. Pancen iya nyong bentok milu nyempel. Wis pirang dina sih nang omah? Gue harus pirang dina. Wis pal suwe nih sumbek nang omah. Ya ora apa-apa Kak, genaki umum. Lah iya. Ujune kletak nang apa? Iya yo, kelalen. Weh, magleke bakone nek ora kersain ora kuat iki. Kita kena temenan. Kita belum benteng ta. Ora isin Pak, mau wis ngesen-ngesen bako jamuran kayak kene Kak. Ya wis jan salah maning. Wis tak melu klenteng lah. Wis kono. Dei sinen nang ora pinter ngare. Kan kuat iki. Saking dongeng terus. Oh. Gimana klenteng Pak, ora sibuk ya. Tahu orang Bu. Sok sibuk teman-teman netes pilih ke Jakarta. Kerja nang apa sih dipikir nang Jakarta? Wah, nang pabrik. Pas sekarang kota-kota kena. Ngono Pak. Pabrik apa? Pabrik kayu ae. Ya cair temen ta? Ya alhamdulillah cair. Ini dikit beli ngukurnya apa ta? Wah, karena musim-musim virus kayak ini bukan wae. Nah, Mencegah. oh. Ting aman. Alhamdulillah aman. Dong ya toko buku apa pacitan ngono. Oh, doni. Ini ya cair. Walah mau tak paringi malah pada lunga. Prige sih. Ya kena kabarnya kan nek terus kang pulang kampungan Corona. Walah waspada ya. Ya iya kan. Lebih baik menjaga sebelum mengobati. Ya pulang kampung ya pantes-pantes ya ngeplekna papa kan ya. Oke, gue Rika pada. Kono dudut ae. Lah, lintingan wae. Isin ket mau nembung wae. Kayak kono jaluk-jaluk. Ora diodot, ale orang legak nanyong pada. Temenan Parip. Temenan kono. Nya padha tahu ora? Malah. Ya tanggung kowe ae ka. Allah. Anjan bocah siji ki sing ket mau selamitan ben.
Walah lumayan ki wedhus menake kena sarang aja. Ejene. Andi kan mari temenan porang ngono. Tak mau dina dek ora beli-beli kan mengendi jane. Ketak sunggen. Wonge sing tak kakon ngarit turun bili-bili ki no keprigi ki bocah. Magane sedikit maning kulit tak empak nek wis jam 5 maning ki. Kan mengendi ngono. Suket sunggen kurangnya. Aduh. Ngendi bocah ya. Wapana aku nak beli. Wah, ini bocah wong kontak ngarit malah pada ngluenting nang tongkrongan. Jawa rekora. Wong takon ngarit malah tongkrongan. Ngapa sih teka-teka nyabuti lara ka? Wong takon ngarit ka malah ngapa surah genah iki. Lalen kena jane. Gara-gara kiye ki bocah pada kowe. Ora senyalah-nyalahna wong. Wis aja nyoni ya kan diendo ke lagi depan pinter ngarit. Wah, jebule kecu. Endol kan ngangkat. Iya, sabar dhisik. Oke, duduk. Ngarit barang. Wedhus bayi ora. Ngarit. Wah, mana? Kira kok kesapa iki? Wis Kono tutut ae lah. Ya, pokoknya rezeki ora iki aja. Wih, nek siji jane ngono. Nah, kowe kira rezeki Rika pol pas kowe. Buang kotor maning ya. Reke. Sembarangan ora sopan. Nyoke ngerti nek njaluk mbok sopan setengah ngono. Jujur karena pada selami kan. anjir iya teman. Ora segrisik nyengkrung kuwi. Jan celer. Oke, ini kotor kaya harus sedang ngarit. Mungkin domai. Kacu. Harus menggi gitu. Terus apa lagi? Burung ngarit. Nek nyong ngarit, ini mesti kasih bengi. Cukup baik.